ومن نعمره ننكسه في الخلق. ومن utawi sapa wonge iku نعمر, iku maringi umur lebih ingsun. Ngeke umur sing di atas rata-rata. ه ing من, بإطالة أجله sebab memperpanjang ajale من. Mesti ننكسه mongko bakal baleno ingsun ing من. في قراءة بالتشديد. Qiraah kita tasydid ننكسه. Nggih. Nak diwaca tasydid berarti من التنكيس saking masdar تنكيس. Nggih karuan no. نكس ينكس تنكيسا. Tapi nak qiraahe ننكسه ya أنكس ينكس إنكاسا. Wis malah bingung kabeh. Apal lagi suwe rapati apal. Yasin yo bareng-bareng di sana. Sama lah terakhir bertulis. Repot. Tugale tahlilan. Nak la ilaha illallah cek sing nirokno akeh barang. Oh sholli Abdullah sholat ala sati makhluqatika menang kabeh. Barang wis cek ada ذافرون ذاكرون banter kabeh barang. Wi apa ge maca? اللهم صل أفضل. Nah, jajal. Eh, kenapa? على أسعد مخلوقاتك ada. Pertama apa urutannya urutan apa? Oh, pertama apa? Oh, meneng padahal wis kiai lho. Wah, sak tahlilan sing banter. Oh, filun mbek apa? Sing guri ngomong guri-guri. Repot. Muga-muga disepuro Pangeran. Enak sing ngaramno. Lah kenapa ora hafal? Menurut saya haram. Politik wis ora ono sing bener. Ya sing bener ya akeh tapi akeh sing ora bener. Saya itu pernah digugat orang. Wong Kemenag. Jadi singkat cerita dulu itu ada ormas tertentu yang kuoso. Sing diaptes wong NU. Gimana niat duhur? Ditulis أصلي فرض الظهر أربع ركعات مستقبل. Salah, niat ada di hati. Suatu saat ormas yang tukang kuoso itu kalah. Pemenangnya sing ormas أصلي فرض الظهر. Bareng tes. Apa niat sholat duhur? Niat ada di hati. Salah, yang benar أصلي فرض. Takok aku, Pak, sebetulnya secara fikih itu gimana? Saya itu pernah jawab gini, pernah benar, sekarang kok salah. Cara fikih ku piye, Jen? Bar saya. Aku mendingan aku iku wong alim tapi aja kait-kaitno ormas lho. Mending. Niat iku ana ning ati, tapi nak dilafatno ya ngene iku. Ya kan pancen ngono, masih cara Taqrib ya. Niat itu di hati, tapi ويسن التلفظ بالنية مساعدة للقلب. Niat iku ning ati tapi disunatno dilafatno untuk membantu hati. Mulane kabeh Nabilah yang ada ya لبيك اللهم. Tapi sebetulnya itu di hatinya Nabi niat ikhram, tapi supaya lisan membantu hati, maka dilafatkan. Jadi ليساعد اللسان القلب supaya lisan ini bantu hati. Tapi syarat sahnya tetap di hati. Tapi lisan membantu. Makanya semua ulama punya riwayat talbiyahnya Nabi. Padahal talbiyah itu ya niat ikhram itu talbiyah. Tapi sebetulnya yang dilafatkan itu bukan ikhram, yang di ikhramnya ya niat di hati. Itu yang dijawab tadi. Niat ada di mana? Ya karek penguasane sapa? Mana coba Indonesia ngono, hukumnya ziarah kubur sunat. Suatu saat penguasanya ganti, bid'ah. Repot nak fikih kena penguasa ya repot. Sembahun. Nah, sebenarnya takokno Pangeran. Nah, cara Sidina Ali nang debat sok cocokan ning ngarepe Pangeran. Kowe mbek aku bener di. Cara aku lah yang ngono, nak wani khilaf iku bayangno ketemu Pangeran. Lan jare Sidina Ali, أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن للخصومة. Aku pertama ketemu Pangeran iki tak takono bener kula napa bener musuh kula. Ngono hati-hati di tukaran Sidina Ali, dene nantangi ngono. Jadi kalau aku pertama ketemu Pangeran tak takono, Gusti bener kula napa Mustafa. Jadi gak tertarik Sidina Ali swarga sik ora tertarik. Aku ini bener dia mbek musuhku iki. Berarti konfirmasi sik. Kosobenu هذان خصمان اختصموا في ربهم. Semua manusia nanti berdebat. Pertama ketemu Pangeran itu orang nuntut haknya. Jadi sing dimiskinkan karena dibodohi wong. Pertama ketemu Pangeran ini, Gusti niku sing nate bangkrutno kula. Itu gimana Gusti? Tekakno sing bangkrutno kowe. Terus nanti keapian dikekno kowe, keelekan dikekno dene. Mulane aja geman dolim nyoro, dolim nyoro. Mulane nek didolimi wong kula seneng, muga-muga ngringakno hisabku. Padahal kula wis ganjaran kula wis kathah ditambahi dhekne. Lah sing repot nak sing dolimi kula ora ndek keapikan. Waduh. Dijupuk apane wis klothokan. Mulane kula niku kepen didolimi wong soleh ben ana keapiane sing balik ning aku. Didolimi wong sing wis ra duwe keapian bar. Terus mbok jupuk iku apane apa? Ya lu peluangnya ya mau elekmu dikekno ndekne apa? Tapi karepku kan yo ora ngono, maksudnya ana surplus ngono ndekne lah dhek kabeh. Serepot. Ya eling-eling ya. Jadi nanti pertama wong ketemu Pangeran niku perdebatan mereka niku fiddam, satu masalah darah itu nomor satu. Masyhur itu. Jadi nanti pertama ketemu Pangeran, qatil itu di enteng-enteng maktul. Jadi orang yang terbunuh secara dolim nopo gandeng sama qatil. Hadza alladzi qatalani, ini Gusti sing mateni kula secara zulman. Nah, kaya kowe misalnya mus, kowe bangkrut asli apa bodoni wong? Asli. Nah, asli ora iso nuntut asli. Tapi nak dibangkrut wong, ya Allah hadzal ladzi afqarani, ini yang bikin saya fakir. Jebule sing fakir bojomu. Kene bojo engkek ngetekno donya terus piye lah nuntut piye? Mosok hadhihi ya Allah allati afqaratni mosok. Wah ya repot nah. Mulane nak sing pemene nak sing mikirno anakmu, anakmu buweling terus tuku sepeda motor, ketularan mobil bangkrut terus kayak piye? Ora usah ngono, sepuro wae wis. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Cara kula wis ngoten wis. Didolimi wong padha islami di sepuro mawon ribet. Napa? Ribet wis ribet. Kula lah rencanane ngono, ribet wis sepuro wae, tapi ning akhirat ae. Kok cocokan ning ngarepe Pangeran, Gus. Masyhur itu kan Ahmad bin Hambal itu kan pernah didolimi sebanyak itu. Itu beliau pas badhe kapundhut, isyhadu anna man dzolamani fi afwin illa man ahdasa fil islami bid'ah. Saksikan semua yang mendolimi saya saat peristiwa pembuian itu, pembuian dibui, itu semuanya saya halalkan kecuali orang yang mengadakan bid'ah dalam Islam. Tapi maknanya bid'ah ya biasa nggak debat meneh. Tapi terus ketika ditanya, kenapa engkau bilang begitu? Padahal Ahmad bin Hanbal nggih, kaki kanan mbek kiri ditarik unta ke arah berlawanan. Terus dipenjara kayak apa susahnya Ahmad bin Hanbal. Tapi dia bilang. Terus ketika ditanya, limadza tuhilluhum, kenapa engkau menghalalkan semua kesalahan mereka? Balaghoni, kata Ahmad bin Hanbal, saya dapat riwayat dari Rasulullah, balaghoni itu sampai ke saya satu riwayat, nanti ketika di mahsyar Allah bikin pengumuman, liyakum al-afun, orang yang pemaaf, liyakum supaya berdiri siapa yang tukang memaafkan umatku. Fala yakumu illa man afa. Terus kemudian yang berani berdiri adalah orang yang punya prestasi memaafkan saudaranya muslim. Terus Allah membacakan wal ya'fu wal yasfahu. Ayo saling memaafkan, saling musafahah. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Apa kalian tidak ingin diampuni Allah? Terus dari Imam Hanbal, saya ingin termasuk orang yang berdiri ketika Allah bikin pengumuman, umatku yang pemaaf silahkan berdiri. Nah itu tidak banyak yang, karena banyaknya orang kan dendam. Apalagi kubu-kubunan itu kan kebanyakan dendam. Nah itu nggak masuk itu, pasti nggak masuk itu yang masih pasti nggak masuk. Tak jamin nggak masuk. Yang masuk hanya yang melakukan wal ya'fu. Nah terus setelah itu terus Allah ngendikan ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, dan kamu saling memaafkan maka Allah akan memaafkan. Nanti nek ana ngenyek kowe gen kritik ngendhek gendut wis sepuro wae napa? Sepuro. Tapi nek muni sing ra payu rabi harus kamu lawan, niku pelecehan. Iku wis ora pengecehan, ora pengenyekan tapi apa? Pelecehan. Ya jadi tapi aku rencana kula nggih ngoten, kula ketemu Pangeran pertama, sing tak gugat iku wong ra alim tafsir mulang tafsir. Ora kok perkara apa, ora kok perkara mangkel ora perkara apa. Itu kalamu ora oleh digo main-main sembrono. Tapi nak terima mulang primbon entah pesolatan entah pokoknya sing pokok. Karena kalau Quran tuh boyong regani. Untuk gelar dokter dan profesor ilmu dunia wae butuh sekolah, diuji profesor, ono apa munakosah ada. Mosok memahami kalam, untuk memahami kalam manusia saja orang serepot itu apa? Ini untuk memahami kalam waduh sembarangan. Tak protes itu. Muga-muga Pangeran ya ora nyepuro, tapi kok suwe-suwe nyepuro ora apa-apa. Tapi sementing ku wis kasil protes aku. Cinta kon jotos ora malaikat rugen iki jotos. Sembrono. Kowe sing ngaji 10 tahun ini ora buka pengajian tafsir, ora tau ngaji kok. Dadi sing tak kon ya ini. Kowe sing ngaji luwih 10 tahun luwih. 14 tahun. Kowe sing ngaji 14 tahun ini ora buka apa? Pengajian kok, kono ora tau ngaji. Ya. Tapi kalau hanya ngutip ayat sing mujma alaih maknanya boleh lah. Tapi kalau pengajian umum secara tafsir itu dibutuhkan kriteria. Dulu itu lama itu bukan omongan saya, itu dawuhe Nabi, من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang mentafsirkan Quran dengan pendapatnya, maka silahkan masuk neraka. Lalu kalau orang itu tidak belajar Quran, hadis, nggak belajar riwayat, mau pakai alat apa kalau nggak pendapatnya sendiri? Iya betul. Sampai orang kalau, loh iya, kita pakai riwayat karena kita hafal. Coba kalau orang nggak punya apa-apa, pakai apa coba? Masih menurut saya kan? Lah, menurut saya bahasa Arabnya برأيه itu, paham ya? Kok angel temen rang kowe. Tapi kita tidak benci orang itu, ndak. Saya tetap hormat. Mungkin niatnya baik, kepengen ngembang no Islam, nggak apa-apa niatnya. Tapi bu ya, oh, tahu diri. Hanya ya sudah, kalau nggak ahlinya ya ngutip yang terkait saja. Misalnya sholat ya tentang sholat. Itu saja ngutip yang sudah dikutip ulama, misalnya Fathul Wahab atau Fathul Mu'in. Tapi ikut saja, jangan apa? Jangan menafsiri. Nah, menafsiri menurut saya ya. Agama itu bebas. Karena Allah ngendikan لا إكراه في الدين, nggak ada paksaan dalam agama. Karena agama bebas. Ya goblok le dul dul. Wong terusane ayat ngene, لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من ال agama itu tidak ada paksaan. Mergo barang bener mbek salah itu jelas. Jadi gak perlu kamu maksa orang 1 tambah 1 2, angger wong waras muni 2. Jadi maknane لا إكراه itu karena barang itu wis karuan. Misalnya baju saya ini apa? Putih kan? Perlu nggak saya maksa orang lain supaya mengatakan putih? Gak perlu, karena orang waras pasti bilang. Jadi maksudnya لا إكراه itu karena begitu jelasnya kebenaran sehingga tidak butuh pemaksaan. Orang kok malah bebas iku ora, bocah kok goblok. Paham ya? Wong terusane ayat itu قد تبين الرشد. Jadi untuk mengatakan peci saya ini hitam itu butuh maksa apa butuh waras? Paham ya? Untuk mengatakan baju saya ini putih butuh maksa apa butuh waras? Maka saya tidak perlu maksa orang untuk mengatakan baju saya ini putih. Mergo قد تبين الرشد من الغي. Orang kok gak ada pemaksaan, terus orang bebas beragama. Lah, gunane apa ana rasul nak wong cek bebas? Terus kon mulang apa? Jadi rasul kok mikraj medun bebas. Ya ora usah rasul, tak ngono rugen iso. Ditakok entuk apa kan kok lagi to? Bebas. Carane kawin piye? Bebas. Carane kaji piye? Bebas. Bocah kok ora karu-karuan. Bingung ngadepi kowe bareng, wis repot. Lah yo nak ngaji sing gak tau, wong mufasir kok apale لا إكراه في الدين terus wakaf. Bare. Boyo diterusno, tunggu isin wis ngapal-apal Quran ya. Terusane apal ngene ya, لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. قد تبين banget jelas. قد iku banget, sesungguhnya cara bahasa Indonesia itu. Sak temene. Sungguh sangat jelas mana yang benar, mana yang salah. Berhubung begitu tidak perlu pemak. Jadi kira perlu maksud agama, waduh, darani geni panas, nah ora tak bacok. Lah, rasa mbok paksa darani panas le, Pak, pakai aneh-aneh. Mosok geni tak arani anyep. Bocah kok aneh-aneh. Yo ngapal Quran sih, nak dadi mufasir. Nak ora mufasir yo mulang primbon mau utawa mulang sholatan. Atau ringkasan mau. ومن te sapa wong iku نعمره iku apa mau mana nih? Maringi umur panjang ingsun ه ing من بإطالة أجله kelawan napa mau mana, nambahi atau memperpanjang ajal من. Wong sing tak takdir umure panjang nganti ngliwati batas normal iku akeh-akeh ya ننكصه في الخلق. Mongko malik ingsun ing من في الخلق ing dalam bentuk awal kejadian utawa ing dalam sistem pertahanan tubuhe. خلقه tegese sistem penciptaan ini. Misale فيكون mongko ana sapa wong بعد قوته sause kuwate wong وشبابه lan nome wong ana iku ضعيفا iku apes وهرما lan pikun utawa lalinan ya. Ya umume ngono kan, umume kan misale wong cilik, nah itu balik kaya cah cilik. Gek cilik ku kono apa-apa ya lalinan, ndek dolanan lali kok jobo, bar dolanan asik bar barange ditinggal. Kon wis tuwek kok ya ngono. Ya lalinan koyo cah cilik. Yes. Tapi iso dilawan. Itu umumnya gitu. Tapi ada resep beberapa dari Rasulullah itu tidak akan terjadi bagi para nabi, para ulama, para orang yang berbuat baik. Makanya saya tadi umumnya. Jadi Allah itu bukan kok semua orang kan ngalami itu, ndak apa? Karena Allah tidak mengancam semua orang apa? Bisa saja orang yang nu'ammirhu itu potensinya nunakkishu fil khalq, tidak semuanya. Itu masyhur dalam ulumul Quran. Jadi kalau Allah ngendikan itu tetap Allah punya hak yaf'alu ma yasha dan punya hak yahkumu ma yurid. Jadi artinya ya yahkumu ma yasha dan bisa yahkumu ma yurid. Pokoknya sama-sama bisa. Sehingga ada kaidah kalau ilmu sosial itu seringnya itu lil ghalabah, umumnya seperti itu. Kalau orang sangat tuwek banget itu biasanya seperti ini. Tapi misalnya banyak sahabat kayak Anas itu umurnya qila jawazal mi'ah, tapi ya tetap punya ingatan luar biasa. Guru saya Mbah Maimun itu sampai 91 ingatannya pancet, penglihatannya ya pancet, ya bagus semua ingatannya. Jadi ya banyak juga. Makanya yang seperti ini itu lil ghalabah, umumnya apa? Umumnya karena makanya Nabi pernah ngendikan siapa yang baca Quran gini-gini. Kula waca supaya jelas bahwa yang saya katakan itu benar. Wa hadza fi ghairil anbiya wa amma hum fala ya'tarihim ad-du'fu fil aqli wal badan wa in tala umruhum jiddan. Kita tahu misalnya Nabi Nuh umurnya 950 tahun lebih. Tapi terus di antara solusinya apa? Isti'adzah minar raddi li ardalil umur. Ta'lim li ummati. Wa yulhaqu bil anbiya al ulama al amilun. Yang mirip seperti Nabi banyak ulama yang al amilun sing lakoni ilmu ni. Fala yaromun, mereka tidak akan pikun, wala yadh'afun, tidak akan lemah bitulil umri. Bahkan bal yakununa ala ahsani ma kanu alaih. Bahkan tambah sepuh tambah apa? Kuat. Kan banyak ulama tambah sepuh ingatannya tambah kuat, karyanya tambah bagus. Paham ya? Jelas ya. Terus itu ghalabah umumnya apa? Umumnya. Wong Mbah Mun tuh ngarang kitab, saya saksinya itu. Jok sepuh itu sering kalau ketemu saya ngarang kitab itu langsung ngemplak, langsung beliau ngendikan, ditulis sambil ngendikan. Itu semuanya ilmiah. Padahal ya sudah sebelum wafat itu beberapa kali saya ditimbali itu masih ngarang imla. Imla itu beliau ngendikan terus saya yang nulis, beliau juga nulis. Nanti dicocokkan. Aku ijek enom wis pikun. Tapi enak, ora pikun Gus, ora iso malah enak meneh. Sembrono. Ngono iku aku cek husnudzon paling tawadu. Asline iso tapi muni ora iso. Saking apikane kula. Ngono iku ya tak anggap apa? Tak kok kang-kang sing ngaji ning kene tak anggap tawadu. Asline iso cuma ibu-ibu ngaji. Asline mulang ya iso. Cuma ora bener maksudnya. Iso mulangnya tapi iso kan bener ya pah-pah tok. Ngrameni tok ya. Ya saya ulang lagi, ini jelas tapi wa yulhaqu bil anbiya al ulama al amilun, ini dalam tafsir Sawi. Tafsir Sawi itu sarahnya tafsir Jalalain apa? Sarahnya tafsir Jalalain. Cara kula nggih setuju, kula bapak kula nggih ngoten, bapak kula nggih termasuk sepuh. Badhe kapundhut nggih, mbah kula nganti sepuh. Mbah kula badhe kapundhut ijek sering maca Quran, bapak kula nggih khataman nggih ijek eling. Terakhir ngendikan wis ora usah sangisi aku husnul khotimah, terus baca doa Quran terus kapundhut. Ya rileks. Lah Mbah Mun mau kapundhut sebelum ke Mekah ya berdoa, saya doakan mati di Haram hari Selasa, itu kayak milih dino. Nah, milih di baro pangeran wis. Gak penting cara pangeran wis. Tapi kayak niru wali malah lama biasa wae wis. Orang-orang gitu itu ya betul, bapak saya wafat tuh Rejeb, Jumadil Akhir itu ke Jogja minta saya boyong, padahal bapak sehat. Bapak sendiri yang ke sini. Saya kan masih merantau di Jogja. Dipamitkan saya supaya boyong. Saya ya gak ngira, terus beliau wafat. Makanya wasiat beliau itu kaulan wahidan ke saya, karena saya disuruh boyong. Jong, boyong, jong, ngendani bapak. Tak pikir ya nggak sekarang gitu, tapi ya terus wafat. Nak matimu kan gak ono janjian. Mati mati bojomu lho ora roh. Mati ra tertib itu. Wis ngono catetane utang ya. Ya Allah, tapi tenang ya. Rahmat Allah tetap cukup untuk menyelamatkan Anda. Dadi eling-eling. Wa rahmati wasiat. Pokoke stoke rahmati Allah tetep cukup. Tenang ya, Kang, santai wis, tetep cukup. Sak beling-belinge wong gede rahmate Pangeran. Semuanya dungane digebut ya Allah. Ya, aku sering marah itu Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Ya Allah, rahmatmu lebih luas ketimbang amalku dan wa maghfirah engkau lebih saya harapkan dibanding amalku. Jadi gampangannya pun, Gusti, kula pas-pasan lah, tapi rahmate jenengan mboten ngarah pas-pasan. Jadi kuwi gebut ya. Nak mandi ya, akeh mandi ini, insyaallah akeh mandi ini. Karo dene Pangeran nyiksa kowe alasane opo? Muni dunya wis ruwet ngene iku. Wis gak mentolo, gak mentolo. Pangeran Rahman Rahim. Wong hadis-hadis qudsi kok aku nak roh kawulaku rambute wis putih aku nyiksa isin wong wis putih. Nak roh kawulaku fakir aku nyiksa isin wong ning donya wis lara. Terus pokoke ah Pangeran apian tenan. Sing kurang ajar ya kowe. Akhirnya Pangeran wis jos kowe. Pokoke warahmati wasi'at kulla syai. Fil khalqi ay khalqihi fayakun mongko ana sapa wong ba'da quwwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan dadi apes waruman lan dadi pikun. Ya, tadi saya ulang lagi ya, iku umume ya, banyak orang yang tidak ngalami seperti itu. Afala yaqiluna, ana ta ora gelem angen-angen sapa wong akeh anal qadira. Saat zat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkon-mengkono kabeh al maklum kang den kinawruh indahum sandinge kabeh qadirun mesti zat sing kuwasa alal ba'si ing atase nangekno sangka kubur. Fayu'minuna mongko iman sapa wong akeh fi qiraatin bitta. Wa bitta manane afala ta'qilun. Nah, kira kita napa? Ya. Aman nu'amiru fi afala ya'qilun ya. Wa fi qiraatin bitta. Tak manane apa, afala ta'qilun. Mun nang bitta sing mbok tak iku fae ora, maksudnya ngono sembrono gitu. Wa ma alam lan ora ngulang ingsun hu ing Muhammad utawa hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tak ulang asyira ing syair. Nabi ora tau latihan syair. Utawi dawuh iki raddun niku nolak liqaulihim maring pengucape wong kafir innama ata bi minal Qur'an syi'run. Innama satan perkara ata kang nekakno sapa Muhammad bi ing minal Qur'an saing Qur'an iku syi'run syair. Jadi Kanjeng Nabi itu kan ngendikan Quran. Nah, Quran itu bernot juga enak. Lah iku mbek wong Mekah dituduh napa sih? Syair itu sama sekali gak syair. Wa ma allamnahus syi'ra. Wa ma yanbaghi lan ora layak apa si syair ayat lahu. Tegese ora dadi gampang apa syair lahu maring Nabi. Utawa wa ma yanbaghi lan ora layak sapa Nabi lahu kedue syair sami ini. Mesti domir ngoten niku mboten mengikat, mbok manani wa ma yanbaghi lan ora pantes sapa Nabi lahu krana syair utawa wa ma yanbaghi ora pantes sapa syair lahu kedue Nabi, ini sami diwolak-walik sami. Pokoke ad-dhamir fit dhamir. Faman lam ya'rif ad-dhamir falaysa lahu dhamir. Dadi dhamir ning ati, sing ora roh dhamir ora di ati. Mulane lan kula bolak-balik cerita Mbah Karim gurune Mbah Mun, anggere mana bawa te mengkono iku lahu kedhe mengkono wa bilan kelan mengkono. Dadi ngenakno santrine. Sampeyan nak ngorek ra iso ya. Wa dzalika te mengkono-mengkono iku ya lahu kedhe mengkono bi mengkono. Agar ditakoki dari ad-dhamir bidhamir, dhamir ning ati. Angger gak duwe ati ya ora duwe, gak roh dhamir gak duwe ati. Nah, Mbah Zubair abe Mbah Mun seneng ngrujukno dhamir. Dadi 17 hu ning di lahu. Oke, milih ndi? Milih sing jelas apa sing ora jelas? Jangan-jangan kowe ra iso mergo anut madzhab Mbah Karim, apa ora iso asli? Mulane kula bolak-balik cerita, jadi teng kitab-kitab ageng ini ono anekdot wae. Jadi ada orang Syiah debat sama orang Sunni, Ali dan Abu Bakar itu hebat mana? Iku kan sama-sama ekstrim, Sunni sama apa? Syiah. Terus ono ulama itu dake itu ya beling tapi pinter, atau pinter tapi beling itu jenis dake cara Jawa. Lalu menurut jenengan siapa? Dijawab man kanat bintuhu tahtahu. Orang yang putrinya ada di bawahnya. Pikirannya wong Syiah itu Ali, mergo putrine Nabi ada di bawah Ali. Wong Arab nak darani bojo iku tahta apa? Wong Syiah keplok-keplok, hure, jagoku menang. Mergo man niku wong kanat kang ana sapa bintuhu putrane Nabi ku tahtahu ana ing kekuasaane man. Berarti sapa? Ali. Mergo Ali duwe Fatimah. Sing ahli sunnah ya keplok-keplok, hure, menang Abu Bakar. Mergo namanani man niku wong kanat kang ana apa bintu anak man niku tahtahu ngisore Nabi sapa? Aisyah. Lah ya orang yang putrinya di bawah Nabi sapa? Aisyah. Berarti sing menang sapa? Abu Bakar. Di situ oleh mana nih orang yang putrinya Nabi di bawahnya berarti Ali. Padha keploke. Sing jawab wis mulai. Sing jawab wis mulai. Mereka mau ad-dhamir. Ad-dhamir. Roh, paham ya? Man kanat bintuhu tahtahu. Ya apa? Man kanat bintuhu tahta. Rujuke mbok. Nak sing pro Ali man iku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Kanjeng Nabi, putrine Kanjeng Nabi tahtahu ana ing ngisore man sapa? Ali. Nak sing Sunni, man iku wong kanat kang ana sapa bintu anake man iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Abu Bakar, mergo Aisyah. Padha keploke terus mulai bar ad-dhamir bid-dhamir. Ya sok ngono, lan Bapak Bagilah pokoke nabi iku ora pantes iso syair, utawa syair ora pantes gawe Kanjeng. Padha pokoke maknane nabi iku ora tukang syair. Angel temen ngaji mbek kowe ya angel nerangno besok. Wah, ya amit-amit tenan. Jadi cobane wong alim di murid ra paham. Tapi ke di murid paham terus ngelamak ya coba. Satu ora paham cara aku. Nah, iku yakin, sampean ra paham ibu botok. Asline paham, yakin. Tok di mungkin. Terus raddun liqaulihim ya. Lha kok ora ono? Wa ma yanbaghi terus in huwa ya. In huwa illa dzikrun ya. In huwa ora ana utawi apa sing digawa Kanjeng Nabi. Elesa tegese ora ana apa alladzi perkara ata kang teka sapa Muhammad bi iklan ma ora ana iku illa dzikrun kecuali peringatan. Idzatun tegese nasihat. Enggak ada yang dibawa Nabi kecuali hanya berupa nasihat. Mana ora syair, memang Quran bener-bener nasihat. Wa Quran lan Quran mubinun kang jelas. Mudhirun tegese kang jelas lil ahkami maring pira-pira hukum wa ghairi lan liyane ahkam. Liyundzira. Kira kita napa? Liyundzira napa liyundzira? Kula nu kakean maca sab'ah malah kadang lali kira asing kita. Apa? Liyundzira. Apa kan kena yasinan? Wa ma yanbaghilah in huwa illa dzikrun wa Qur'anum liyundzira ta liyundzira. Liyundzira supaya ngekeki peringatan apa Quran utawa ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi bil ya iklan ya wa ta ilan ta. Ngekeki peringatan bihi kelawan Quran. Berarti liyundzira supaya ngekeki peringatan sapa Rasulullah bihi kelawan Quran. Nak litundzira supaya ngekeki peringatan sira Muhammad bihi kelawan Quran. Ya, dadi nak litundzira berarti lil khitab. Nak iya berarti mudzakkar napa? Ghaib. Tapi dhamire padha-padha Kanjeng Nabi. Kowe ngekeki peringatan man ing wong kana kang ana sapa man hayyan iku urip. Maksudnya urip iku iso mikir mau. Nak khase wong urip iku roh, khase wong mati gak roh. Berarti wong sing ora roh kebenaran hakikate mati. Nak sing roh kebenaran hakikate urip. Wis do pinter ngono. Ya khase wong urip iku roh, khase wong mati ora roh. Lah wong kafir ora roh kebenaran berarti mati. Mulane kadang wong kafir diislahno Pangeran wal mauta. Wong mati. Tapi khase urip roh. Wong Islam roh kebenaran, berarti wong Islam urip. Lah sing oleh sing gelem nampa peringatan iku sing urip. Iku jenenge liyundzira man kana hayyan. Manane hayyan iku urip. Manane urip iku yaqilu tegese iso angen-angen sapa man ma ing perkara yukhatabu kang den khitab sapa wong bi iklan ma. Lah wa hum uta man kana hayyan iku almu minu. Wa yahiqqa lan dadi nyata apa alqaulu titah adab bil adab iklan siksa alal kafirin. Mergo wahum te al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Mergo ora kenal pangerane. Mergo wau khase wong urip roh. Khase wong mati roh. Lah saiki nak ra roh langit bumi we diarani mati apa meneh ra roh pangeran. Zat sing super penting. Malah buyute mati. Lah wahum te al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Manane layak kiluna tegese ra iso angen-angen utawa ora roh sapa al kafirun ma ing perkara yukhatabuna kang den khitabi sapa kafirun iklan mawon.